ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti ngakarya loka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak dak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblong ana ing kawah Candra di muka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek ku arep nglakoni. Payahnya lagi lumaras mangrengka lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jalatri Kapitaneng Sarya Dening Wangkawa Andra sumembur saking salira risang sekaring malendra lela Resang sekaring nalindra sukmeng nala Rum sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madibya dibya sang nata ngandika Alon Om Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng
Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kahyawangan Bali Martya Kundamanik. Sarawandika kakang ingkang rayipun Manikmaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk ngersanipun Kakang Resi Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Awer kencang warudayong pak pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe. Nene nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru. Dhateng raka pun Bathara Antarada. Saha sawan kula tansah pinaringaning kawidadan ring sambikala. Namung kemarin kau ingkang ngeroko ing sithik pangudal-udal kepareng ngaturaken budya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa madheka Adi Pramesti Bathara Guru. Kulo tambiakan karya bombong rausing manaipun ingkang rayipun Manikmaya kakang mboten langkung kasih cakno anggen jengan diko lenggah Kakang Resi Narada. Ah inggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun makanto ing sithik pangudal-udal wonten ing datul ya Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra sawetara nggonana sawan ana ing ngarsaning panjenengan ulun prayogakno ngliru ngadhep Atmaja ulun Bathara Indra. Nuwun ngestaken dawuh pukulun sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhap padha paduka Hyang Adi pukulun sesembahan kula pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nutun nene nggih pukulun sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandha padha paduka Hyang Adi pukulun. Iya Yama Dipati ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulub Yama Dipati kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan kawula nuwun pukulun sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah madyaning Bali Martya Kundamanik mesthi kemawon kagiyat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke ing rayipun Manikmaya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martya Kundamanik. Mongko menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martya Kundamanik Kakang Resi Narada. Mestinipun mekaten, Di. Gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Bilih rikalenggan sak mangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Atas menapa kagiat raos sing manahipun ingkang raka sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamanik teka kathah sangganing para Jawata, para widodara-widodari sing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martya Kundamanik menika. Kancina bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata, malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan. Tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kalian jagat raya teka paduka ngawontenaken kawon tenan wonten ing Bali Martya Kundamanik menika Adi Pramesti Bathara Guru? Kakang Narada, menapi sasampunipun ndika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manikmaya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada? Ah menika langkung prayogi mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak
miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging boten kados sak gedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro Kakang Rodo menawi Kakang Resi kanika putra menika mangertos menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang dadosaken goro-garaning kayiwangan keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manikmaya Kakang Rada dalah nuwun sewu lho Di mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kepareng paduka Adi Paramesi Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi ing neraka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten inggih namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang neraka ing sisi dipangudal-udal nuwun sewu paduka menika dewaning para dewa paduka menika nalindraning para jawata sampun malika mubah musi ing para titah nadyan lumampahing maruta kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka Adi Paramesi Bathara Guru nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isih dipangedal-dal lha nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isih dipangedal-dal di Kakang Narada menapi sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami mipriksa kula menika nalindraning para jawata kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat namung kemawon sedaya kisami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya inggih menika Kakang Narada nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kakang Narada dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada inggih namung kemawon mugi dados neng kawenihan mbok menawi wonten gesaipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos paduka Adi Paramesi Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunging analar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka isi dipangedal-dal Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara kula semanggaken purbawasungaso paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long lamyang linggang. Driya. Lirwang Candra. Kata wangan sumo tenggas kato rita limut kabiyataning kruji ram reming dri ya ma namun kaku wongin kaku ngeng wang wisin
so. Adi Pramesti wonten timbalan ing adawu kakang. Mitra sak pangertosanipun ing ngeroko lho. Menika namung pangertosanipun ing ngeroko Gusti Pangdalutal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ing sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka di Prawesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet, kapamanaken wonten ing kebat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpaking bale Martya Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Rodo naking saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu aing ngendadosaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Nggih, ing ngangka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adek-adeking kabrahmanan, singlar saking adek-adeking kapandhitan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbadang tumindak angkara Budi Candala. Menika ugi ngendadosaken goro-goraning kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malik tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Lupiya ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila peparab Begawan Cipta ning dhuk nalika semantara ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayuwangan kepengin ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Contonipun sinten kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kaliyan pun cipta nggih menika Nalindra ing Imah Mantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel gara-garaning kayuwangan. Malah dadosaken bingung ing Sang Hyang para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paningalipun ingkang raka ing Sidik Pangudal-udal menika mboten wonten di dados engko sapriki kemak menika paduka Dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang ngeroko dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang nglampah wonten ing Janaloka. Ung mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah, bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun mahapunten. Cetha menawi Kakang Resi kirang lante panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho, sababipun krana jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah, moganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kaliyan kayuwangan. Moganipun titah ing wonten magepokanipun kaliyan Kakang Suralaya menika tegesipun wonten pamutahipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayuwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayuwangan. Namung kemawon Kakang ingkang ndadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten? Krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sareng kula tamataken saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena mrai boten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya
titah ingkang badhe minggah wonten ing kayangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sikra-sikra yen remana kanca sikur ngrakit nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kura rek kagiri kiri ora nanggono magawe gelari rawang-wang sidhem madaning bali marcu kundha manik nalika semanten sangganing para jawata para hapsara hapsari samya midhangetaken pangandhanipun sang Hyang Jatimurti ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing bali marcu kundha dadya dintri madaning pasewakan kadewatan ing Suralaya datan mubah datan musik nadyan gegodhongan tanang ngubah samirana datan mampah Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas nglenggahi kanyupin angka wardu kanyut ujar wegganten wardu jarwa keca kinang durung abang ida durung manding dasaring pertolo tasaru geger njaba ombyak ing sang ya para jawating samyang gantung sibo samya alok yen tono titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun kula Lasemar Badranaya Kirora Petro Kanthong Bolong Sumawana Kirora Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para jawata para hapsara hapsari dadya geger ingkang samya muni omahing para umbyahing para jawata kanca piyak-piyak ana daya ana titah munggah nang kayangan wene dalan Jawa wene dalan wene dalan tata trapsilanira cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma gawe obronto yen nganti kula magawe obronto Kakang Nodo menapi Ndoro dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken. Wah, cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingkang minggah menika mboten pangling, menika rak pono kawan. Titah nuwun sewu, ingkang asor derajatipun namung pono kawan. Derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat minggah wonten ing kayangan, monggo tanpa tangliwa ing saderengipun. Kakang Rodo, menapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa, Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak dangu kalian pono kawan ingkang sowan. Ah nggih, adikku kula sumanggahaken. Pono kawan Petro padha kanthi raharja sak praptanira pono kawan. Nun amit pasang kali mantabe
tinebine iki lho dene demawain tawang-tawang. Enepatno ing tulamanu sipulun. Kebareng kula ngaturaken sembah. Sumangga meng maha bekti kula kunju. Iya ya pono kawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Truk. Hmm. Sing nungokke kowe bersikap sapa ya? Bapak. Ikete bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apa kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok ke apa-apa men disangoni trene abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mule Semar tak ajar. Lho lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ha wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho lho lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Eh, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak saku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Heh, Mas Maya. Manikmaya komplit. Teh, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Saya kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nang nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngene abuh waremu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong padha rarjo sak prap taun ira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewe iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Tangan telur ras, goblok to. Rika, ah Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manikmaya. Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Tru. Heeh. Pengestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya, iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga kangge kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, Mas ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah.
Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Truk? Dara Narada. Dewa kok kaya jog, jog dengkulmu kuwi. Pengestripun pekulun Bathara Narada. Wilujeng, bekti kula konjo pekulun. Ayo ulun tangga, sing ulun tangga ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kuwi. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ngono to. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae terus ah jengkel kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok Kaum. Petruk kantung bolong pedaran jasa prapta kita. Sang Hyang Pikrun Indrutara Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lon tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padaraja sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara. Basuke ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kanca Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Wis kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kantir harjo sak praptamu. Iki iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Truk. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong Padaraja sak praptamu. Wilujeng lereng Sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu kutu tampanana. Nggih, nggih. Sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono. Rekoso. Ayo. Petruk Padaraja sak praptamu. Menjenipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong Padaraja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge penyarian. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarian. Iya Bagong, tak tampa pangestu tampanan ana. Kula pundi bersisa, bersisa. Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi andhasaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten jangan pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ra gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan, hiburan. Wah, iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Sampo-pompo, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan
sing kena Kinaryo nggih garing garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae Truk, oleh mikir Truk, ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet, angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban motor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo, kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane iki lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tiket iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Anggrono kira-kira wong ngelak tak kaidit tuku es teh. Tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine suwan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi? Taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun emut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun prap
yang pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut, ning gamelan Lukananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika Taman Wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sawan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kale nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwale kok. Ayo rapas kok ya. DP kok PD. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biaran ngecoro ngendi wi ora bakal diwereh diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon Mbok Kulon. Kale welinge bapak nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kale yoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nuthuk gamelan Lukananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada. Menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhalipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lukananta menika dipun totaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Prabu Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, dalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget tro langsung raiku biru. Kowe ra nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek duit. Wo, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang, nggih. Nah, ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cofi, sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun pun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat
sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sewantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayuwangan, tontonan ning kayuwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Mardika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora daya kowe. Petra niki anggap kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun laturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun padhang nyuwun ngambil gamelan Lokananta di Kakang Trodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayuwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Nyuwun mampun ten, Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah semantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Ana kawan Petro, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP, DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngonten timbangane kula bali ning ngonten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentokaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki, kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Kowe biyen ta iki. Thank you.
Dayang. Lho. Lah cahe dian tenan. Ning ngarepe dhewe kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanti dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan lho kok nonton digawa ning jagat. Mongko sing ngire Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulan. Bagong ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basano ana nek ngargahe mangkle Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan kowe. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane lho, tenan. Kuwi papan diku nggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru kuwi nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan lokono to tak kondurke ning kayangan utuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya utuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream kok tok. Pamer-pamer ke kowe lah piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kowe ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten entuk kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku atur nyengat lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badan ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora. Ana no mboten pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itunge telung kejeping paningan. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyos sing pangandika paduka wong adik pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Truk tutupi Truk tutupi. Eh wong tutupi Indra aja nganti metu. Ah metu entek-entekke kuwi bintang filme. Aja nganti metu Truk. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsul kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kula. Sawai ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ing Kengangka Catur. Anae Bathara Guru ki pira?
Okeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia apal kowe anae bener kena apa to karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep do tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ora gile sapa mbarepe sapa ya wis ben mbarepe wis nyambut gawe ora gile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone suwani kalon panjenengan ing Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya, nek ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan, tak bondo tanganmu, tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae le. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene. Wah, cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Hm? Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungsuh, siji sampean mungsuh loro wae wani. Kendel wae. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean, terus saniki sampean ngelikke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adi Pramesti Bathara Guru supaya maring aku ngambil, ya kuwi gamelan lokono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora? Aku nesu ngene iki. Iku widodari wae duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Kae mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Ae bodi kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh meh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora dikeparengake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Hm?
Ayo, wang sulat. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kalih kula. Kuwi iki ya dumadi saka Kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ora. Wong arek teng cerbun sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan niku. Nek arep nggo uruk mang bedhel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso nang jagat nang kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi, Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip nang jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutup le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh, Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kau tekan semono, kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok belum dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu Manik Maya, Catur Bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sampe pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisro kayangan. Tak enteni telung kedeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, wong kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng
kamantaran ing kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipramesti Bathara Guru piyambak. Kakang Rodo, menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru gotong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap. Kala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah. Kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong melawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplungaken ing kawah candra dimuka. Nuwun ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rodo, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budhalna ingkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestahaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking silakanda waru binangun. Katampi gambaran bungkul kencana, kayap sangganing para widodara widodari, para jawata, hapsara, hapsari. Nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya, lamun katinun saking Mandrawa, kaya tansah sesanti kamulyane. Katinetrane nganggo rapuh. Rengkani koro sageter kini dungan ingkung lirwowo sing pini panco bebetok ing ayam wono. Guru aku sing teko. Mas tu nomo sidam sekaring bawun langgeng Kakang Ismaya ya. Wonten menapa Kakang dene jeneng ngandika Kakang Ismaya rawuh wonten ing kayiwangan. Nanjihke karo anak-anakku sak karone. Atmajanipun Kakang Semar ya. Sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petruk karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lukananta. Gamelan Lukananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lukananta lah kok dadi anakku sak karone ora bali iki do nendi? Anakku sak karone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing kayiwangan nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami wekasan kula yumutaken mboten ngega tumunten dados dukanipun para jawata anak-anak kula sedayanipun. Mboten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak mboten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kalian Bagong menika sampun mboten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah candra dimuka. Kakang Ismaya, ya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah candra dimuka. Weh, lah kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwangkara kinggener mangoswa kang layon. Tenyo ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petruk. Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sak karone Petruk Bagong. Matimu ora mati sia le.
Kowe mbelani karo wong tuamu. Ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggon mumung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lukana. Kowe nendi le anakku Petruk karo bapakku? Mastuna Masidam sekaring bawana langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulut kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula pun dinggo jimat paripeng dayanono ing kasantosan werku dara padha rejo sak prapta kita. Werku Dara padha rejo sak prapta kita. Basaku katul. Iya iya, werku dolo ulun tampa. Pengestu ulun tampanono. Tak gegem. Tak gegem tak unyet unyet. Apa ta wigatine jeneng kita sowan ngabyantara pun. Tembang ngerawat-rawat binto mbok bakul sinambi woro Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panging garing-garing penggalih para kawula tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika pono kawan kula Petruk kaliyan Bagong. Nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel Bukulun menawi dipun keparengaken ingkang wayah pun Arjuna cemadung dawuh. Kono kawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi? Yo. Betul guru kakekku. Mula kawak suluh pitakonku. Petruk karo Bagong iki. Pancen Bedoro Guru ra iso mbenehi keterangan liwat surat keterangan sing ditandatangani karo Pak Duku. Aku ora nrima iki. Arjuna ngunten maring hadap. Kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Bukul. Mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Aja atun bisa. Apa kuwi jenenge? Aja atun bisa nyucuk. Ngucap kang ngucap dadar aku liwat rebakan marsal kalau dadar bayar kita omong apa? Wah Bedoro Guru pupine itu perisake ora kru omongane tinggal mau mencap
Arjuna ngonten paring ngadhawu, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Siwer Kudara. Bareng paduka ulun. Kita ulun jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candra Dimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplung akur ana ing Kawah Candra Dimuka. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Wadono babar pisan. Yen to Beda karo Bagong dicemplukke nek kula renang. Kawa jodro dimu. Koko arepe dhewe Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Kelilanono kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek arep kabur nek kayangan. Wah, mau det. Kuku Pancaraka mbudak dhewe Bathara Guru. Werku Udara Janaka, yen kita arep wani kan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangendika panjenengan kelenta-kelentu. Kelera-kleru karo ngene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih, kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Wonten dawu. Iya apa iki dewa kok dolaran kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewa lo regane kaniku. Moro mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang mboten lepat. Waduh, kruku-kruku wong dodol kupat. Saya iso, saya iso. Kula nek kegumono musik ora panik aku kejaba mung tumbuhan ing sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi pukulun mboten saged nirnaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silaka Ndawaru binangun pukulun. Thank you.
Kula kawang-wang gegono bang sumirat ing Metro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing ngarep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong kowe kok mati kok menganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku meng gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae kalane. Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti ngakarya luka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak tak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblong ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek kowe arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu Candala, budimu nesta kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar. Kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok jangan ke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane. Anakku sak kloron gareng ka anu Petruk karo Bagong mati ning kawah ora iso bali meneh. Aku meng arep ngresmek kowe kok kowe iki tok gawe angel to guru. Mbok yo nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira boro mbok sokong danane kurang pira kebutuhane apa. Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Kakang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara Ndara Janaka ning Ndara Kresna Ndara Puntadewa Ndara Setyaki Ndara Gyatut Kaca Ndara Antarja Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik mergo saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil
Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejaraan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lukana to? Kang kademel ki ya gableg gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek ora. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Ayo ora urusan. Hah? Teko lara tenane iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kalian Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep. Stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kalian Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar, Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikong Bali Sembodra. Lenggasik. Lenggasik. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ta niki? Mengkurak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Iyo. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo. Nggih. Sampean do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk kawan Bagong. Wis cemplung aku kacondrim kowe semu. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene.
Kang Semar, aku bendaramu. Iya. Doro warku doro. Kang Semar, aku majikanmu. Doro warku doro kok ngendi kok majikan? Syukur syukur. Ayo do Salim, sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar Salim ngepiye? Salim ora saya tak uyuhi. Inggi, ngestoaken dawuh iya Kakang Semar. Doro warku doro Salim. Wow. Wow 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 jenggulmu mlocot ora. Gawe warku doro gleleng ora jamak. Ora lho, saya tak ajar dhewe-dhewe kowe. Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dhuwuran. Udah tuh dhet, ora nduwe kuku arep udah tuh dhet ora. Malah jujur tak ketok iku kune anjen. Tidak beler. Ayo. Juga pure bagong ya. Nek omong sak penake dhewe rumah saku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjehno gamelan Lukana Pranakananta. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Pulun. Lawerku Doro. Wah. Wis. Kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh marane ora. Menika arep glarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula apa Kulun? Wong mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaru dhewe boleh to. Kakang Semar, piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manikmaya. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitraning asta ndaramu malah rawuh
Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng. Mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to, nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bowero akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener. Apa sing dikandhak Ki Semar? Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke, tak takokke pancen ya. Tunggal asta. Wah. Wes, lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung gen kula bangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula ora mboten nonton sing isa. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.
Thank you.